regane larang lho ya. Lah gudi niku. Lho, gedhi. Napa umpami napa? Sekupi, Sekupi. Oh iya. Nggih. Keparengan asma sinten, Nduk? Nggih, nderek tepangan nami kula Niken Dia. Niken Dia. Nggih. Ki dalem saking mriki nggih. Nggih, kula saking Paron Ngawi. Paron Ngawi. Oh ngoten nggih. Kabupaten Ngawi. Ngawi ya. Mbok pilih niki patatane mriki jumeneng napa nggih lenggah ngeten to, Pak? Lenggah wong ngoten kula nggih manut lho. Beda karo daerah etan. Wuh, ngene iki wis glusuran, wis polah ngono. Nggih. Ngene Cahayu mbok menawa sinambi tetepangan kepareng kepengin bawa riyen ngoten nggih. Bawa sing kepenak monggo Mbak Diah. Diah sinten wau? Niken Dia. Niken Dia. Weh, jan ya. Monggo. Wah, cocok nggih. Napa nggih? Monggo, sak. Dereng wonten anu nggih. Dereng niki, Oh, nggih. dereng niki. Dilungkas mungkin nggih tumpuk-tumpuk niki monggo. Ya. Laladan Magetan. Niki praitase kathah sing lek-lekan to nggih. Matur nuwun. Wah iya, cocok. Entah ya sak serem-sereme ngoten nggih ya. Nggih, nuwun maratri nunci nggih. Ngoten cocok nggih. Enggak. Nduk Diah, Mak. Jan suarane ya cocok nggih. Lan ugi niki matur mbanun bengi iki karawuhan pepunden Cahayu sapa Mak? Ki kang gadah wayang lan gamelan niki panjenenganipun Mbah Gutaya saking Magetan matur mbanun sugeng pinarak Mbah Gutaya. Monggo. Ngono ya Mak, Mbah Gutaya. Wayange apik-apik, Nduk. Jan jos-jos. Cempurite jan sungu-sungu. Jan iki jan larang-larang iki. Monggo. Papuntone pantes tiga Jan ya. Suarane empuk, Nduk. Empuk, Mak. Wah.